Udah dikaruhi sini ae. Nek, tapi senyum lo tonggo. Engko pasti tamu seneng. Aduh, kesel ya piye ya iki? Wis ra kuat tenan aku. Mosok arep mok jilang kok reget no ngono ya. Yuk, padha aku sik. Waduh. Lah iki lagi dikung bae, Cuk. Mas ora arep dicilek. Jilek apa jilek tenan kene jilek. Jilek. Arepmu lah. Jilek. Mosok mok jilek. Aku reget no, ngono. Yuk, waduh. Waduh. Lah iki lagi waduh, lah iki lagi dikumbah ya, Cuk. Mas arep lo sama pinjem ya. Pinjem. Sama. Yuk, 1 2 3. Waduh. Lah iki lagi dikumbah ya, Cuk. Mas arep go sile. Lah kok reget no? Wah, wow, nang kono to. Gawake gerobak. Se, hati-hati. Kira oleh reket mas lek gerobake. Ya, tunggu sik bojone. Ya. Musim pancaroba iki kudu ngombe bejo. Tinggal daya tahan tubuh, ndak gampang masuk angin. Kat. Lewat ke dingin. Lewat ke ini no mas, no? Lewat ke ini no mas. Oh yang kau ya? Lagi ya? Ya dodo sih. 1 2 3. Yo. Duh. Lewat ke dia kini ya? Ya lewat ke ini no mas. Oh dalannya lemah ya? Lah ya kene nek lemah. Iki mau aku jelak gerobak ngene Yus. Bar dikumbah. Oleh dijilak gerobake tapi syaratnya ora oleh reget blas. Gubak lemah ya ora oleh. Iya gitu kan. Aduh, mas jeblok toh. Ya wis diangkat ae no, Mas. Diangkat ae ya? Wah, ide bagus. Kowe pancen pinter ta sik. Diangkat ta, Mas. Gawake sik. Hei. Sik, sabar sik, sabar, tahan sik, tahan sik. Ya. Diupai tenang to, Engko? Iya, iya. Yo. Yo. Aduh, ya apet. Tanggal 15 Padang Jingrang pulane kota tiwas berjuang lah kok malah aku ditolak Setelah tenis sing nganggur sapa ngerti dadi wong sukses amin ya Allah. Lah emangnya abot. Lah emangnya abot. Alah. Awakmu kan keker, kokoh bakoh, biasane barang abot kaya ngopo ya mau usung dhewe iso kok gak yakin gin. Walah, yo nak masuk angin nih ngubi bejo. Ya, oke, siap. Kok tak gawake bejo anak.
tapi kosek. Ya, ya, oke, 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 oke. Engko tak gawake bejo anak. Tapi kosek. Ya ngono iki anak sing gratis. Aku engko diopahi porang ngusungke berasmu. Nah, nak ngono kuwi rak cocok. Kaya bakule ndok, matuk kaya bakule getuk. Oke, oke, oke. Lumayan rezeki siang bolong itu orderan. Dua, tiga, goyang, goyang. Keren sih ini gini. Eh, tapi ya, si Tomo apa ira? Iro ya. Rompulah hewu, lumayan. Lah masak gerobaknya orang mau upahi toh mas? Lah masak gerobaknya orang mau upahi toh mas? Yus kan koncoku kental, orang apa-apa orang diupahi. Kan aku mesti ngomong. Orang iso ngupahi ya Yus, jari ini orang apa-apa ikhlas bantu, ngono toh? Rompulah hewu lumayan. Tengguyu no, jangan banget. Lagi duit malu seneng, senyum. Satu, dua, tiga. Bentar ya. Satu, dua, tiga. Lumayan, rompulah hewu. Terus menjawabin ya? Iya mas. Lah, gerobaknya rambut apa itu mas? Rasa kan mus tak omongi. Sorry ya Yus, aku rasa ngopai. Ngono. Mu nek nganti teman dekatmu. Yo. Nek nganti teman dekatmu ora tau ngrasani kowe? Ora tau ngrasani kowe? Ora tau ngrasani kowe ning burimu? Ora tau. Satu, dua, tiga. Ora tau ngrasani kowe nang burimu. Dalan Jogja Solo kae lho, Mas. Tak keramik. Dalan Jogja Solo kae lho, Mas. Tak keramik. Ngono ya. Waduh. Dalane kok lemah. Rodane kotor no inggo. Enak reget ya sengene jus aku. Piye carane? Jujung ae. Daripada reget. Yes, ngene ra resiko.